الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ورحمة الله وبركاته من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين أما بعد al-mukarramun wal mukarramat, para segenap dewan asatidz wa asatidzah, para pembimbing, para pembina Majelis Taklim Hasanah on Air, Syafa'ah wa Amit on Air, ketua, wakil ketua dari Hasanah on Air, Darus Syafa'ah, Iwamit on Air, santriawan, santriawati, Hasanah, Darus Syafa'ah, Iwamit on Air yang hadir di Aula Hasidah pada malam hari ini. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada kesempatan yang penuh barokah, kesempatan yang penuh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala mempertemukan kita dalam jalinan silaturahim, kumpulan gabungan dari 3 majelis taklim yang menunjukkan tali silaturahim di antara Darus Syafa'ah, Iwamit on Air, Hasanah on Air. Mudah-mudahan tali silaturahim, jalinan silaturahim yang diadakan 1 minggu sekali, minggu pertama, kedua, dan ketiga, yang ketepatan pada malam hari ini, minggu pertama pertemuan hasidah yang jatuh di Aula Hasanah on Air, yang ketepatan kami yang diundang di acara hasidah pada malam hari ini. Tentunya beribu-ribu harapan, mudah-mudahan ketemuan kita di hasidah pada malam hari ini mudah-mudahan membawa barokah, membawa manfaat untuk kita semua yang hadir di aula hasidah, sehingga menjadi sababipun sedaya kaparingan padangipun manah, tetepipun iman Islam, selamat dunya, selamat akhirat, lan mugi sedaya pinaringan perkawis ingkang barokah, maslahah, manfaat dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Jamaah Allah dimanapun Anda, apapun aktivitasnya, mengutip dariipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'un man u'tiyahunna faqad u'tiya khairai dunya wal akhirah. Kadawuhaken arba'un man u'tiyahunna faqad u'tiya khairai dunya wal akhirah. Ada 4 hal, man u'tiyahunna, barang siapa yang Allah berikan 4 hal tersebut, faqad u'tiya khairai dunya wal akhirah, orang ini betul-betul diberikan Allah 2 kebaikan, yaitu kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Larang regane itu. Jadi tak wangsuli malih, ada 4 hal, dan barang siapa Allah berikan 4 hal itu pada diri seseorang, faqad u'tiya, betul-betul mendapatkan pemberian Allah kebaikan 2 tempat, yaitu ning donya kula jenengan diberi kebaikan, dan akhirat nggih kaparingan kesaenan.
Sebab saene akhirat. Sae botenipun akhirat tergantung sae botenipun kehidupan dunia kula panjenengan utawa sae botenipun akhir hayat kula panjenengan. Niku ukuran akhirat sae lan boten. Keranten yang paling poin adalah bagaimana di akhir hayat kula panjenengan nemoni sae napa mboten. Kita malu bil khawatimin lah menjadi kunci. Ana wong nalika urip ning donya nalika nom-nomane bajingan nalika nom-nomane kurang ajar kata. Tapi setelah usia menginjak dewasa, usia menginjak 40 tahun dia mulai menata sikap, menata hati, menata ucapannya, menata kehidupannya dalam rangka menyongsong. Bulan lek wong wis umur 40 tahun iki wis ora patek mikir donya kudune. Nggih, soalé nggih tekane akhir hayat menemoni khawatir, menemoni pungkasan sing sae. Jadi kebaikan donya iki kena dienggo ukuran wong iki pinaringan kesaenan akhirat. Ada kalanya semasa hidupnya dia baik sehingga akhiratnya baik. Tapi ada kalanya semasa hidupnya kiambek pun maksiat Allah, tapi akhir hayat kiambek pun nemoni kesaenan, iki yo dadi ukuran ning akhirat nemoni sae. Mane sering kula matur wonten panjenengan ana patang golongan. Ana patang golongan. Siji golongane wong sing ning donya ahli ibadah, ning akhirat pinaringan swarganipun Allah. Niku para anbiya, para aulia, para syuhada, para sholihin ning donya ahli ibadah, akhiripun akhirat ahli swarga. Niku pun cocok karo kanendok sebab ning donya gelem ibadah terus ning akhirat oleh swarga niku wis cocok macocok kaya regane ndok. Cara wong Jawa cocok karo regane ndok kuwi. Lah cocoke piye? Lah iya ning donya rekoso ibadah terus ning akhirat kaparingan swarga kuwi cocok karo regane ndok, maksude pun bener pun pas. Golongan sing nomor 2 ana wong gak ngibadah nek gone Allah tapi oleh swarganipun Allah. Kuwi gak cocok karo regane ndok. Ning donya orang ibadah tapi kok malah oleh swargane Allah. Sapa wong sing model ngoten niku? Saharatul Fir'aun nggih menika tukang sihir Fir'aun. Saharatul Fir'aun sing nalika badhe gelut kali Nabi Musa dadak karantina renan ning Ndelah. Wong arep gelut dadak muni ngene Saharatul Fir'aun niku. Pak Musa niki sing mulai ngedalaken kameraman niki sing ngedalaken kemampuan iki kula riyen apa jenengan riyen. Ndelah. Wong ki arek oleh bejo akhirat itu delalah. Mulane wong iso kasil sembarangane iku memang saking unggah karo itu. Pun to arek kaya ngopo hebate kula sampean randunggah. Ora mungkin arek hasil apa sing sampean tuju. Ora mungkin sama mendapatkan sesuatu yang Anda harapkan dengan kepuasan ketika kula jenengan tidak menjalani kehidupan dengan unggah-ungguh. Itu termasuk duwe tata krama. Lane karo wong saleh kula sampean kudu duwe tata krama. Aja sampe gak duwe tata krama karo wong saleh. Wong saleh niku racun nih. Sampean geding karo wong saleh padha karo geding karo Gusti Allah. Dewe apa tak terkaget. Lah eneng wong kok sampe geding musuhi kasih Allah. Allah menyatakan perang kepada orang-orang yang benci para kekasih-kekasihnya Allah. Yo. Sapa-sapa kok gedeng karo kasih Allah. Wong lek gedeng gak mungkin sampean diunggah-ungguh karo wong sing sampean gedhengi. Stok saapik-apike kula jenengan gedeng karo wong ora mungkin arep diunggah-ungguh. Nah, mulane sampai ngaten kok eneng wong menyatakan memusuhi para kekasih Allah. Allah menyatakan perang kepada orang-orang yang memusuhi kasih Allah. Ini suatu bukti bahwa Saharatul Fir'aun kala berperang dengan Nabi Musa dadak delalah itu nyatu awong arek api dadak
Saharatul Fir'aun iki dadak. Pak Musa iki penake jenengan rin apa klorin sing ngedalaken kekuatan iki. Dalam perang dalam arang-arang tenan masyaallah bareng pun perang tenan Saharatul Fir'aun iki jungkel sujud iman ning Rabbi Musa Harun. Akhirnya Saharatul Fir'aun iki bendina wong maksiat kepada Allah, tapi dong akhirnya dia sujud mengakui Tuhan Musa Harun. Nanti Yesus iman. Kalau ana wong ning dunya ora ibadah, tapi dia pikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Dan iku dinten Saharatul Fir'aun. Iki ana nek golongan maning sing ning donya ahli ibadah tapi ujung-ujunge ning akhirat mlebu neraka. Ning donya kaparingan kesaenan ibadah tapi ning akhirate napa tuh oleh neraka. Siapa mereka? Mereka yang sering saya sampaikan adalah Kiai Haji Barseso. Kiai Barseso, kiai sing santrine wakila 70.000, wakila 60.000 bisa terbang semuanya itu. Nah, ternyata napa? Ujung-ujunge kiyambakipun kafir, ujung-ujunge kiyambakipun akhir hayatipun boten netepi Islam, akhire ning gone akhirat rekoso, ning gone akhirat mlebu neraka. Gara-gara napa? Dia nuruti kekarepane hawa nafsu, tertipu daya dengan setan yang menipunya. Nah, hal-hal seperti ini yang saya sampaikan bahwa ketika Nabi mengatakan arba'un man uhtiyahunna faqad uhtiya khairai dunya wal akhirah. Ana perkara papat sing sapa wonge kaparingan patang perkara iki, wong iki mang nampa kabejan, nampa kesaenan, mendapatkan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Nah, omongno kebaikan akhirat iki diukur kadang-kadang ning dunyane mulai cilik sampai pokok iki kata ibadah ingkang sae. Ada kalanya hanya mendekati akhir hayat kiambe pun menyatakan iman pada Allah, ini pun juga menjadi ukuran kiambe pun mendapatkan kesaenan wonten pun kembali pada Nabi Muhammad bahwa apa sih 4 hal yang dinyatakan bahwa siapa yang mendapatkan 4 hal ini betul-betul mendapatkan kebaikan dunia akhirat. Yang pertama adalah lisanun dzakirun, lisan yang senantiasa zikrullah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Kalau kita berbicara lisanun dzakirun, tentunya kita tidak asing lagi bahwa tidak semua lisan di dunia ini bisa zikrullah. Boten kabeh lisan di dunia iso zikrullah. Padahal Allah selalu memeling-manti. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wasabbihu bukratan wa asila. Diwanti-wanti. Wong-wong sing padha iman uzkurullaha zikran katsira. Zikira Allah, ilingo Allah, zikir sing saakeh-akehe. Apa alasane dadak kon zikir? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah bahwa zikrullah menenangkan hati kula panjenengan. Urip ning donya ora gampang emosi, urip ning donya ora gampang iri, urip ning donya ora gampang ngelokno kanca, urip ning donya iso enjoy menyikapi kehidupan, elingno kanca malah matur nuwun ora malah nesu. Iku jenenge wong sing atine tenang. Maka lisanun dzakirun, wong kok ning donya kaparingan lisan saged pikir. Lesan zikir niku ya ana kalane maca tasbih, maca kalimat thayyibah, maca Al-Qur'an niku dinamakan lesan dzikir. Maka kita teringat kutipanipun Ba'dul Hukama bahwa Ba'dul Hukama ndawuhaken inna jasad ibni Adam salah satu ajzain.
Dawuhipun Ba'dul Hukama, sesungguhnya jasad anak Adam ini ada 3 bagian. Kata Ba'dul Hukama, jasad anak Adam ini ada 3 bagian. Fajuzun minha qalbatun. Bagian dari 3 bagian itu diantaranya adalah hati. Wasani lesanuhu, yang kedua adalah lesannya anak Adam. Yang ketiga adalah al-jawarih. Yang ketika Allah menghendaki kebaikan anak Adam ini, maka Allah akan memuliakan anak Adam ini ketiga-tiganya. Ketika Allah menghendaki anak manusia ini menjadi orang yang baik, maka Allah memuliakan 3 bagian dari jasad manusia ini. Fa'akramahullah. Fa'akramallahu ta'ala kulla juz'in bikaramatin. Maka Allah memuliakan masing-masing dari juz atau bagian yang ada 3 dari jasadnya anak Adam ini dengan sebuah kemuliaan. Jadi menungso sing dimulyakno Allah niku ya sing dimulyakno 3 perkara niki. Lek kula sampean memang dimulyakno Allah ning donya, mesti ya pikantuk kamulyan wonten akhirat. Lah Allah memuliakan 3 bagian ning gone jasad menungso niki pun meliputi semuanya yang ada dalam jasad manusia. Yang pertama, Allah memuliakan hati hambanya. Allah memuliakan hati anak Adam ini, kemudian Allah memuliakan lesannya anak Adam ini, kemudian Allah memuliakan jawarih. Bagian yang ketiga, jawarih adalah anggota tubuh dengan keseluruhan. Maka ibu-ibu yang dirahmati Allah, di dalam Allah memuliakan hati anak Adam ini, Allah memuliakan dengan 2 hal. Allah memuliakan hati anak Adam ini ketika orang dikehendaki mulia, maka Allah memuliakan hati seseorang ini dengan 2 hal. Fa'akramal qalba bi ma'rifatihi wa tauhidihi. Ketika Allah memuliakan hamba dalam jasadnya anak Adam yang ada 3 ini, pertama adalah hati, maka Allah memuliakan hati anak Adam ini dengan 2 hal. Wong nek dikersakno mulya karo Allah, atine dipun mulyakno kalih perkawis. Nomor 1 bima'rifatihi, manahipun dipun mulyakaken Allah kanthi ma'rifat billah. Piyambakipun ma'rifat billah, mengenal Allah, mengetahui Allah. Yang kedua, Allah muliakan bitauhidihi, dengan mentauhidkan Allah. Wong niku lek mulya, atine kaparingan ma'rifat billah, tur kaparingan mentauhidkan Allah. Yuk, dalam manusia dimuliakan Allah menggunakan hatinya. Ketika seseorang dimuliakan dengan ketauhidan yang kuat, Masya Allah, dadi wong gak gampang nesu, dadi wong gak gampang ngelokno kanca, dadi wong gak gampang nyoding kancane. Lek ati kula jenengan dimulyakno Allah kelawan tauhidnya, maka ciri khas orang yang Allah muliakan hatinya dengan tauhid, maka dia tidak akan pernah menyalahkan orang lain dalam setiap musibah yang menimpa dirinya, setiap permasalahan yang datang pada dirinya, tidak akan pernah menyalahkan orang lain sebagai kambing hitam dalam setiap kesalahan, dalam setiap musibahnya. Goro-goro awakmu, goro-goro sampeyan, jajal kok sampean ra ngene. Orang mungkin koyok ini, tidak ada. Orang yang punya ketauhidan yang tinggi, orang yang Allah memuliakan hatinya dengan tauhid yang tinggi, tidak mungkin sempat ngelokne kancane goro-goro kuwe, goro-goro sampeyan, jajal sampean rang ini. Orang mungkin koyok itu kan orang yang punya ketauhidan yang tinggi. Kenapa ibu-ibu yang dirahmati Allah, kalau orang sudah dimuliakan Allah hatinya dengan ketauhidan, semuanya kan disadari bahwa semuanya minallah. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Mulane sampai upama ana wong kejegur kalen, delalah kalian jenengan kecemplung kalen man kesenggol kancamu, akhire sampe kecemplung ning gone got. Ngono kuwi lek kula sampean wong sing urung dimulyakno Allah atine, cucu muring-muring,
Kowe lho Mbak gara-gara awakmu aku maju cemplung kene. Orang ngerti tauhid rae jatahmu karo Allah dina kuwi jam kuwi cemplungne got. Mbah penyebabe bahwa Allah murka segala. Mbah ngongkon kancane kang nyenggol dan sebagainya. Oh, mboten urusan. Ya Allah Gusti, hari ini kau cemburkan aku dalam got ya Allah. Ya Allah, apa sakit dosaku, sakit eleke atiku ya Rabb, Engkau ceburkan aku dalam got ini. Muncul kepribadian panjenengan, muncul ketauhidan yang kuat sehingga tidak sempat menyalahkan orang lain yang menjadi sebab jenengan kecemplung got. Eneng aku wong iso kaya ngono. Duwe pacar, ndelok pacare dimek kancane ora nesu karo kancane mboten. Tauhide medal. Iya, lha tak pacar ono lek ra jodohku yo nyampur. Yo ora masalah, yo slow ae santai. Enggak masalah terus maru. Ora maru-marunan. Wong ngene iki Gusti Allah sing nata kok. Tak pacar 17 tahun lek jodohku yo ora bakalan. Tidak ada dia membenci orang yang mengambil pacarnya. Halo, kira-kira yo iso abu urip ngono kuwi. Mulane urip lek ketauhidan kuat, dimanapun Anda singgah, dimanapun Anda tinggal, Anda akan bisa menikmati kehidupan yang layak-layaknya karena Anda mempunyai ketauhidan yang kuat. Delalah duwe omahe pawone kebukan kayune tanggane. Soalnya kan perbatasan karo omahe tangga, lah tangga mang duwe kayu gawedi, keterak angin buanter ngebruki pawone jenengan. Lho, ngono kuwi kira-kira jenengan ya terus nempoin denda sing duwe apa denda wite kira-kira Bu. Aku jenengan denda wite apa denda sing duwe kira-kira. Oh, no, nesu nyalah masuk duit ngene iki wite wae diketok. Ora ngono duwe tanggane ngene iki akhire beger jaluk pertanggungjawaban karo sing duwe kon ngijoli kon dandani pawone. Lho lek wong tauhid kuat boten. Itu arep didengen duit dingai duit arep duit ngaten. Bu niki ganti rugine pawone njang keburan wit kula. Mboten kula ngaos teng ora wedangu lho Pak. Mboten pun niki pun kalih Gusti Allah sereken ganti griyane. Mboten pun niki pun keng Allah pancing ngeten niki. Mboten pun utawa semawon jatuhan jenengan tak dandanane piyambak. Wong niki pancing keng Allah kok mboten salah jenengan, mboten salah wong wit kok salah. Jenengan ra ngepuli kok tak salah. Mboten niki memang saking Allah. Wah, upama nang wong wedok kok kaya ngene omongan. Solihah tenan tuh. Orang lo boleh ngaji biyen teng pundi? Ngajine teng Hasidah kula mbiyen niku. Layak napa iso kaya ngene lakon uripmu. Tauhidnya kuat. Allah memuliakan manusia dengan 3 anggota bagian tubuh manusia. Yang pertama hati, yang kedua lisan. Allah memuliakan lisan seorang hamba. Wasani lisanuhu wa akramal al-lisana bisahadati Allah ilaha illallah wa tilawati kitabihi. Allah memuliakan lisan hambanya dengan bersyahadah la ilaha illallah. Allah memuliakan lisan hambanya dengan subhanallah atau zikir ismu zat Allah alhamdulillah subhanallah Allahu Akbar. Mulane dari kan jadi barang siapa memiliki 4 hal ini, diberikan Allah 4 hal ini, hakikatnya dia mendapatkan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Yang pertama apa? Lisanun zakirun, lisan yang senantiasa zikrullah, lisan yang senantiasa berzikir kepada Allah. Maka ibu-ibu yang dirahmati Allah, orang-orang yang lisannya disibukkan Allah untuk zikrullah, maka tidak sempat untuk menggibah orang lain. Maka ketika Allah memuliakan lisan hambanya, lisan yang dimuliakan Allah tidak sempat menggibah orang lain. Lisan yang dimuliakan Allah tidak sempat menjatuhkan martabat orang lain. Lisan yang dimuliakan Allah tidak akan pernah mengadu domba sahabat satu dengan sahabat yang lain. Lisan yang dimuliakan Allah tidak akan pernah mencela orang lain. Karena wong-wong sing dimuliakan Allah dengan lisannya akan senantiasa berbicara yang akan diridhoi Allah. Wong ampun dimuliakan Allah dengan lisan yang berzikir, maka lisannya tidak akan pernah berucap, lisannya tidak akan pernah mengucap
bicara perkataan yang mampu memberi manfaat untuk orang lain. Kalau kita bicara tidak ada manfaat untuk orang lain, alangkah baiknya kita diam. Daripada kita bicara, kalau bicara kita tidak menimbulkan manfaat, lebih baik kita diam. Karena dengan bicara yang tanpa ada aturan, bisa mendatangkan musibah besar hidup kula panjenengan. Di antarane ana wong dipun seretaken Allah rezekine kuwi gara-gara salah ngomong, ana wong sing duwe dosa mergo salah ngomong kudu dipun tebus kanthi bikul maisah, kanthi rupeke pangupa jiwa. Nah, mulane orang-orang yang berikan Allah lesan dzakirun, lesan yang senantiasa zikir pada Allah, dipastikan lesan yang senantiasa zikir pada Allah, tak tahu besok zikir yang dia, lesan yang senantiasa zikrullah akan berucap ucapan yang manfaat. Dan dia bisa menahan lesannya untuk tidak berucap selama lesan yang digunakan untuk berucap tidak ada manfaat. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma liya'ni. Api Islamnya seseorang meninggalkan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Omong dia boleh gak ada manfaat, aja terusno. Omong gak ada mutu terusne. Malah dadekno perkara, dadekno molo, dadekno wong tersinggung. Itu neh lek jenengan ngomongi wong tersinggung, lho mergo kesalahan dia tersinggung, betul masalah niku. Artinya ada pembenahan, memberikan menjadi sebuah nasihat. Nasihat iki paling ngoten niku, Bu. Jenengan punya kelakuan yang salah, terus ana wong benerno diberi nasihat. Mulane maknane nasihat niku mengharapkan kebaikan orang. Mugi nyuwun nasihatipun Ustaz. Nyuwun tambahipun nasihat Ustaz. Karepe napa? Ustaz kon ngomongi sing omongan iku bisa nambah kebaikan untuk orang yang ngomong. Ada niku jenenge napa? Nasihat. Lesannya akan digunakan untuk yang manfaat. Lesannya akan digunakan untuk hal-hal yang mendatangkan ridha Allah. Menawa lesan omong sing gak ana ridane Allah, gak ana manfaat mungguh Allah, mula boten digunakan untuk berbicara. Ini hanya terdapat dalam lesan seseorang yang sibuk dengan zikrullah. Lesanun dzakirun. Yang kedua, wa qalbun syakirun, hati yang senantiasa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kula jenengan arek iso diarani wong sing bejo donya lan bejo akhirat, mendapatkan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Yang pertama, jikalau Allah berikan kita lesan dzakirun. Yang kedua, gandengannya wa qalbun syakirun, ati sing tansah syukur ning gone Allah. Ya Allah, zaman saiki niku ati kon syukur niku wangel mboten karu-karuan Bu. Tuntutane menungso niku wis mboten karu-karuan. Sampai Gusti Allah didikte, sampai Gusti Allah diremot karepe. Lha kenapa kok sampai ana wong ngremot Gusti Allah? Gusti kudune ngene-ngene lho. Sing ngundokno Gusti Allah ki sapa? Wong e menapa Gusti Allah ngene-ngene. Lha iku mergo wong sing atine kurang syukure. Kata jagat sampun geger kaya ngeten iki, memang problemnya adalah mereka yang tidak bisa bersyukur pada Allah. Nah, syukur niku larang regane, syukur niku mboten gampang. Sebagaimana yang pernah saya sampaikan dalam kajian kitab Qomil Tughyan, bahwa syukur akan terbentuk dalam 3 hal. Syukur itu terbentuk dalam 3 hal. Kalau tidak ada 3 hal ini, maka syukur tidak akan pernah terbentuk sama sekali. Cara kita pamit Tughyan, asyukru yantazimu ala salasatin. Syukur kuwi terbentuk runtutane ana 3 perkara. Nomor 1 al ilmu kudu ngerti. Ngaweruhi. Nomor 2 hal, nomor 3 amal. Iki langit darani syukur. Mulane darani qalbun syakirun, kuncine wong syukur iki lek atine wis ngrasakno syukur, maka akan muncul ini syukur yang secara amaliyah.
Mulane jare Komiltuyan lek wong syukur niku ora lepas saka telung perkara. Siji kudu ngilmu, maknane ngilmu tersebut mengetahui bahwa apapun kenikmatan ini, sebesar apapun kenikmatan ini, sekecil apapun kenikmatan ini, dia meyakini bahwa itu dia mengetahui dalam kenikmatan itu dari Allah, maka akan muncul namanya hal ini adalah kebahagiaan karena hasilnya sebuah kenikmatan yang muncul dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hatinya tergerak untuk memunculkan yang namanya amal. Yang namanya amal adalah sarful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi li ajlih. Nggih menika nggunakno peparinge Allah sesuai karo kersane Allah. Iki ana wong iso nyukuri kenikmatan ya sumbere saka qalbun syakirun, ati sing gedhe syukure. Lek ati gak iso gedhe syukure, gak mungkin ana amalan-amalan sing gambarno amalan wong syukur. Lah amalane wong syukur kados pundi Ibu? Amalane wong sing syukur yaiku gunakno peparinge Allah, gunakno kenikmatan saka Allah sesuai kalih kersane Allah. Iku darane syukur. Praktek kula jenengan, ngamaliyah kula panjenengan kok menterminkan bahwa menggunakan pemberian Allah sesuai dengan kehendaknya, maka itulah syukur. Contoh, kita diberi kesehatan. Sehat kita maksimalkan untuk ibadah. Jenengan ibadah krana kaparingan sehat iki maknane nggunakno paringe Allah. Allah maringi sehat kula jenengan kon bodho nggih numpuk amal. Eling-eling mumpung sira isih waras ngibadah kanthi ikhlas ngelingono yen wis lara ora bisa ngapa wong lek lara wis gak kuat ibadah, lara ben iso ketatet ibadah nalika waras belajar ngibadah sing kanthi istiqomah. Lek nalika waras iso ibadah istiqomah, dong kula sampean nandang lara tetep diganjar kaya nalika waras, mergo nalika waras wis istiqomah. Contoh, ana wong nalika warase jamaah tetep istiqomah jamaah, gak mau ketinggalan. Lho dong dia diganjar lara lemah-lemah ning nggon ramben, mboten iso jamaah, tetep ditulis karo malaikat oleh ganjaran jamaah, mergo dhek kebiasaan jamaah. Nah, kanggo membandingkan kuwi ben akal kula panjenengan saged nampa, kenapa pegawai negeri iki lek lara walaupun ora nyambut gawe dibayar tetep mergo dhek istiqomah nalika jaman warase. Anggota tetap kan dibal terus, anggota tetap pegawai negeri kok. Pegawai negeri kok lara, bayaran panggah Bu. Walaupun dia ora kerja, bayarannya panggah. Lah nyapa kok? Iya, sebab nalika dhek waras sampun nyambut damel secara istiqomah. Mulane walaupun dia lara, gak nyambut gawe, bayarannya ya panggah. Malah dereng dangu tangga kula niku pacat pegawai negeri stres lho. Ya panggah bayaran lho. Lho ora nyambut gawe ora mulang ke guru, kaya iki mulang. Mergo stres ora mulang. Ya ben sasi oleh bayaran. Nah, itu logikane mawon, mulane wong sing iso oleh ganjaran masih gak tandang gawe, tapi oleh ganjaran tandang gawe yaiku wong sing nalika waras gunakno kesehatane digunakno kanggo istiqomah anggone ngibadahe. Makane dong lemah-lemah ning Duramben tetep diitung jamaah. Mulane kula gak ada jamaah mambal hasanah niki. Ya Allah, kula sampai nangis betul. Sake istiqomah Ibu nalika sakit niku nglindur niku medun, kok amben niku berangkang metu takon nyandi lho Pak dari bojone. Arep jamaah yang langgar. Ya Allah, medun berangkang kamu ngote-ote mboten ndamel klambi, namung sarungan berangkang sakit duwe istiqomah dek rumangsane kepengin teko langgar kula mambal hasanah. Akhirnya tidak lama kemudian Allah wafatkan beliau.
beliau, saya menjadi inilah orang yang ketika dia tidak bisa jamaah, tapi tetap mendapatkan pahala jamaah. Ngelindure mawon, ngelindur jamaah. Mulane guna nomparingi Allah niki syukur. Mulane wong sing kaparingan kabejan dunya khalisanun dzakirun wa qalbun syakirun, sing nomor 3 wa badanun sabirun, badan sabar. Badan sing sabar ing dalem apa musibah saking Allah Subhanahu wa taala. Ati wis syukur, mula badan kok yo iso sabar. Lek ati niki pun saged syukur teng Allah pun toh kesabaran akan muncul. Kenapa? Karena orang yang sudah bersyukur hatinya ialah orang yang beriman. Kenapa? Orang yang iman ketika hatinya dibelah menjadi 2, hanya ada 2 isinya. Satu yang separuh syukur, yang separuh sabar. Separuh syukur, separuh sabar. Makanya sering kula matur panjenengan lebih dawuh, ajib tu li amril mukminin fa amruhu kullu khairun lahu. Aku heran karo masalah wong mukmin. Sekabehane masalah wong mukmin mendatangkan kebaikan baginya. Wa amruhu kullu khairun lahu. Idza asabahu khairun fasakara kana khairan lahu. Dari kanjeng Nabi, wong mukmin niku lek nampa kesaenan nyarem mesti mbok anggap sae. Ketekan rezeki atine mesti ngarani sae. Awake sehat mesti arane sae. Kana fasakara kana khairan lahu. Wong mukmin kuwi nampa kesaenan saged syukur, syukurnya itulah yang mendatangkan kebaikannya. Wa idza asabahu syarrun fasabara. Wong mukmin nalika ketimpa keburukan maka sabar hatinya, kana khairan lahu. Sabarnya itulah yang mendatangkan kebaikannya. Kula iki wis digandeng noleh lisan sampean wis zikrullah. Atine pun pinter syukur, mula atine syukur, awake saged sabar. Maka dalam jiwa orang yang mukmin, masya Allah, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum, Allah tidak akan menyiksa kalian. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum, lek sampeyan iso syukur, mboten mungkin disiksa kali Allah. Sing penting iso syukur. Wa qalbun syakirun, lek ati pun saged syukur, maka akan muncul wa badanun sabirun. Yang terakhir, ibu-ibu wis ketemu ngantuk ketoke. Yang terakhir adalah wa zaujatun sholihatun mukminatun. Oke, betul ngantuk. Siap-siap benjing aseng dolan iki, betul siap-siap toto-toto. Sesuk mendak ngantuk itu nggih. Barang bah di dalam mobil. Ngantuk bah. Parang betul. Alhamdulillah lah ya. Biasanya minggu kan libur, biasanya selibur gawe lemek, gawe jadah, gawe goreng. Cinta sik Sabtu. Oh, oke deh. Biasanya Sabtu nggih. Oh iya. Liburnya minggu nggih, biasanya Sabtu. Pereng kula ki malam minggu nggih. Libur panjang iki, Bah. Nah nggih, atau libur panjang kok niki. Liburan panjang Indonesia niki geger libur panjang niki. Bon, yang terakhir adalah ketika seseorang diberikan wazaujatun sholihatun mukminatun atau wazaujatun mukminatun sholihatun kanggone wong lanang, lek wong wedok kapan zaujun mukminun sholihun, wis keeneng nikmate di bojo sholihah, keeneng enake wong di bojo saleh. Bojo niku lek saleh masalah menjadi kebanggaan istri. Bojo niku lek saleh menjadi kebanggaan istri.
Dipun to tak titeni ae. Sampeyan titeni. Bojo kok saleh, mesti dadi idola istri. Bojo niku lek saleh mesti idola istri. Lah Pak anang wong di bojo sarungan terus kok saleh kok Pak malah kerja. Sing padang kerja. Ora gelem kerja wong saleh, sarungan terus lho. Piye to iki wong saleh lho jare wong golek mantu saleh. Wong ki akeh lho Bu. Ibu-ibu takoni pengen mantu sing saleh mboten saleh to Pak. Bareng lek mantu saleh sarungan terus dia yo senep lah mantu saleh malah remuk ngono. Lho piye to? Ya surang sarungan kok. Malah jamaah subuh menyang jam 4 menyang mulai jam 8:30. Lah nyapa? Mari subuh tetap tadarus senggowo mriki mantu saleh yo. Saleh mboten ngoten. Saleh niku yo wong sing punya pengertian tinggi, punya tanggung jawab yang besar. Niku jenenge wong saleh niku wong dablek niku. Ora wong saleh dablek angka seorang sarungan ae tanggung jawab keter jenenge wong saleh Bapak. Nek saleh, golek mantu sing saleh, golek bojo ya sing saleh. Dong oleh saleh tenan ngojang ngaji tok bueker kuatah sampe pegatan. Lah nyapa pegatan? Lah iya mek seorang sarungan ae wis senep wong wedok nyawang. Di bojo sarungan terus wenep terus wedok. Sing saleh wong wedok, Pak. Nggih, kata Rasulullah wong sing oleh kabejan dunya akhirat wa zaujatun mukminatun sholihatun kaparingan bojo sing sholihah. Nah, bojo kok sholihah masyaallah menjadi sumber pahala. Bojo kok sholihah ngentrengno wong lanang tanggung jawab ning akhirat wong lanang. Bojo kok sholihah ora begitu bebani wong lanang urusan karo Gusti Allah. Bojo niku lho salehah ngibadahe ra mungkin ditolak. Wong lanang duwe bojo kok salehah, gak mungkin ditolak Allah ngibadahi. Tapi nyuwun sewu, kathah wong padha ndek bojo ora patek salehah niki eneng wong lanang ibadah gak ditampa Gusti Allah. Sampai dilekne, Kang, lah mbok kelar bundas dengkulmu ngibadahmu ora ketampa. Lah ya apa? Lah sampean ro bojo nglakoni dosa kaya ngono mendel mawon. Bojomu buka aurat ngalor ngidul menengae. Bojomu ki lho dosa. Sampeyan ngerti bojomu buka aurat kok tokno ae. Kamu biarkan lho sampeyan iki ora bakal ditampa ibadah karo Gusti Allah. Masyaallah. Ora ngerti. Mulane jenengan negara itu ya salihah ya aja sampai bebani wong lanang peh rawar bojo sampai naik dhewe aja. Bantulah suamimu di dalam mempertanggungjawabkan panjenengan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Soale wong lanang niku lek ampun duwe bojo pamitan lunga, berarti ketika sang suami meridhoi kepergian panjenengan ke negeri Formosa, berarti suami meridhoi apapun yang panjenengan lakukan. Ar-ridho bisyai'i ridho bima yatawaladu minhu. Ridho dengan sesuatu berarti ridho apapun yang terjadi. Dari kemungkinan apapun yang terjadi, padha karo ridho. Nah, suami dipamiti sing wedok, Mas, aku tak kerja ning Taiwan ya, Mas. Ridho ya, Mas. Oh, ridho dek ra apa-apa, kerja. Lho, wong lanang kok ngizini sing wedok lunga, berarti wong lanang iki ya ridho apapun yang terjadi, apapun yang muncul ketika ibu teng Taiwan apa sampean lakoni, padha karo lanang ridho. Mergo jenengan atur karo wong lanang. Lek sampean gak dadi wong sing salihah, rumangsamu bebas tas ngono to Bu. Ndak apa-apa ora kaya aman-aman ning kene. Wah, iku jenengan nambahi dosane wong lanang. Ya Allah ya Rabb. Mulane ridho bisa. Kaya taulat minhu. Niki kok idah niki sebetulnya dicontohkan apa? Ketika ada orang yang berpuasa, itu Nabi kan apa? Sunnahnya dalam berwudu itu kan berkumur. Ana wong lek poso sunah berkumur kan wudu kan berkumur lagi poso piye Pak? Ana sing hukumi poso lek berkumur makruh. Tapi ande berkumur ya ora apa-apa ana perintah sunah berkumur kok. Nah, selama lek kumur jenengan kok mboten berlebihan, mboten mubalaghah, ora kok ngono kae. Nah, dene nang wong poso-poso wudu berkumur kok sampai berlebihan. Dadak kelegen. Al-Qasami. Ngaten lho Bu.
Tapi ketika ada orang berkumur secara biasa, delalah kok mlebu ning jero gorokan, boten batal posone krana napa arido bisa arido bimah ya tawaladu minhu mergo kumur niku disunahno ewon dene kok ketelen banyu sing mergo kumur jenengan pokok mboten berlebihan tapi ternyata tertelen niku batal apa. Nah niku sakjane kaidah arido bisa arido bimah ya tawaladu minhu. Nah, ini pun dilarikan di situ. Wong lanang niku nek ndek bojo salihah teringankan bebannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Wong wedok ngerti situasi, gak mungkin buka aurat yang turut dalan, blonjo gelem kudungan. Wong lanang kan enjoy, padahal lumbrahe wong lanang sae kalah karo wong wedok. Dia mau sing wedok, Bu, lek blonjo mengke kudung alah ngono lanang seperti. Ning lanang wedi, lanang ta apa iki tak sing wedok ngono lho. Wong wedok ra solihan getake wong lanang. Wong wedok ra solihan getake wong lanang. Beda wong wedok sing solihan. Lalu sleman. Tur sak matur ning gone kagunge niku mesti halus tenan. Mergo ndek wedi lek sampe nggelakno wong lanang. Sebab bojo sing solihah arep ngerteni. Istri yang soleh akan tahu bagaimana hak kepada seorang suami. Ketika seorang istri berkata, kemudian kata-kata istri menyakiti hati suami, membikin susah suami, maka ini malah petaka besar bagi seorang perempuan yang membikin sakit hati suami. Ketika dia melakukan sakit hati suami dengan lisannya, maka Allah akan panjangkan lesannya sampai 70 diro'an atau setara dengan 35 meter. Diubet ning gantung gurune wong wedok imang digantung ning dhuwur neraka niku. Nauzubillah min dzalik. Maka ibu-ibu yang dirahmati Allah, kalau ada orang mendapatkan 4 hal ini, lisanun dzakirun wa qalbun syakirun wa badanun sabirun wa zaujatun mu'minatun sholihatun. Wong wedok sing bojo sing mukmin sing salihah iki kabetan tenan bojone salihah selana gak duwe niku dihormati parah. Mas ojo susah-susahnya apa lho Mas? Ya Allah Bu ngene keran dhewe aku piyalah Mas ora susah ngene kok susah. Ya wong ya kalau duwe dhuwit ya kalau ora. Lah wong wedok wis muni ngene karo wong lanang. Wong lanang ra duwe yo wadem ngono atine. Sebab wong lanang iki wedi nalika ora iso ngedi wong wedok niku wedi lho wong lanang. Tenan aja main-main. Ya Allah iki kira-kira dhuwit iki cukup piye lek nesu-nesu. Dadak sing wedok wis disiki. Wis to Mas, ora ndek apa-apa. Sing penting awake kaparingan sehat. Wong wedok wis ngene Bu. Wong lanang lemu tenan di bojo ngene iki. Yo alhamdulillah. Bojone wis siap diajak urip melarat. Lane kadang-kadang sampai wedine ngono kuwi bocah nom-nom pacaran iki. Sampeyan kok seneng aku, sampeyan tak rabi aku siap urip melarat. Siap urip rekoso, aja gelem nek ditari wong lanang ngono kuwi Bu. Sampeyan tak rabi aku siap urip rekoso. Moh, urip pisan donya kok rekoso. Ya, nah, makanya dengan istri yang salehah akan membangkitkan semangat ibadah sama suami itu pasti. Istri yang salehah akan mendorong kebaikan suami dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu pastinya. Ya. Tapi kalau sudah kebalik wong lanang duwe istri boten salehah, maka istri yang salehah ini akan menghantarkan suami untuk menjalankan hal-hal yang Allah. Apalagi zaman ini zaman sekarang ini. Hanya Nabi dawuh saya di zaman non-alah besok bakal teko zaman yang umatku halaku rajul alayat di zaujatihi ana wong lanang padha rusak ning gone tangane bojone. Wong lanang iki bodho nglakoni dosa, wong lanang sampe wani korupsi iku gara-gara bojo. Utawa krana wong tuane, utawa krana anake. Mereka mencaci maki orang suami, meminta sesuatu yang di atas kemampuan suami. Kelas tukang becak sing lanang, jalukane kok inopai. Rebon pisan jalukane. Wong lanang ya brondol kan bathuke iki.
Lah iya wong lanang penggan tukang becak, tukang macul, buruh bangunan lho sing wedok jalukane kok Mas, Mas. Ngene iki jaman kaya maju mbok tuku Innoparebo apa Innoparebon ngono Mas. Antak yo 450 juta ya Mas jule lho. Wah, ndak kok 450 juta. Nek kelas tukang bangunan ya mek kelenger. Ya Allah Gusti, wong wedok gak ana nrimone. Wong wedokne golek salihah diblonjo pira-pira alhamdulillah. Mulane cara kula sering matur, wong wedok salihah niku tengre wonten 3. Ora diblonjo alhamdulillah. Itu salihah. Diblonjo alhamdulillah. Sing lanang wayo alhamdulillah. Wong sing ahli swarga niku kathah. Oh, jero Pak terakhir Pak. Salehah mulane pipitu salehah ya ngono kuwi enake salehah ngoten iki. Gerak nakae mboten genep ya diwayuh ya Allah. Malah ngoder. Makanya ada yang viral, ada seorang suami menghantarkan istrinya menikah lagi. Iya, mulane bojoku pada jenengan lho. Ora swarga ora paten dari bojo kula. Jelas, Pak. Lanang rabi nek urip dadah londo dari bojo kula ngono lho. Mulane dadah lagi jelas bojo cewek iku terus bojo kula ketemu. Sampai rabine ditenono ngono. Tinggal di Taiwan. Nah, maka dari itu ibu nggih monggo jadilah istri yang salihah, tata kesalihahan insyaallah Pak. Suami untuk masuk di surga Allah Subhanahu wa taala, lek bojo mlebu swarga insyaallah sing wedok ya katut gandulan kolore sing lanang melok munggah surga nunut neraka katut. Warga nunut nerakane lak katut. Neraka katut. Mulane neraka dhewe. Tingkatkan beban suami panjenengan, apalagi panjenengan yang jauh dengan suami nggih, bagi yang punya suami, nah sing rondo ngono ora masalah, om yo rondo. Betul masalah lho, Pak. Bebas, Pak. Entah ya. Nah, rondo lah. Bebas. Itu niku Pak. Kudu anu nggih, tolong di suaminya nggih, jangan menambahkan dosa suami. Sing lanang nak turu nang dosane mau gedhi gara-gara sing wedok Taiwan sakarepe dhewe. Jagalah semua itu, jagalah kepercayaan suami panjenengan, jadilah istri yang baik, jadilah istri yang salehah. Kalau jenengan jadi istri salehah insyaallah surga akan menanti panjenengan. Surga. Insyaallah amin. Apa? Amin Allahumma amin. Sama yang katen lan semanten ingkang saged kula aturaken dhateng panjenengan di acara hasidah pada malam hari ini. Mudah-mudahan sedikit yang saya sampaikan mampu merubah mindset kita dalam menyikapi kehidupan dalam rangka tekad bulan untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir di aula hasidah pada malam hari ini muga-muga kuwabeh kaparingan sekawan perkawis lesanun dan amin. Salihun amin Allahumma amin lahumul Fatihah. A'udzu billahi amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan naimi, hamdan syakirin, hamdan yuwaf, wa yukafidah ya rabbana lakal hamd ya rabbi jalali wajhikal karim ma'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'arahati li qulubina wa abdanina was-salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah wa kun lana sahiban fi safarina ya Allah wa kun lana sahiban fi wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah manan da'iman wa qalban khashi'an wa lisanan zakiran
وبادنا على البلاء صابرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وعلما نافعا وأمالا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن الخاتمة ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lipat hajatina wa hajatikum, hajat dunya, hajat akhirat, barokah, jalinan silaturahim hasidah, lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung pangapunten. Akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq walakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.